Kang, Pak Kang, piye Dul? Barang tak rasa-rasake poso dina iki kok suwe ra karuan banget ngene ya, Gong. Wetengku rasane ngeleh banget. Iki ketok ijek awan tang-tang, Gong. Ijek suwe, ijek jero. Pak Gundul, piye, Gong? Piye? Aku iki ngono kok kon mlaku mbok ngarep, tapi nan aku iki ya lemes. Ngene ya, Gong. Kepiye, Dul? Awake dhewe kudu dilereni sik. Ngene tak bacot-bacot ke rasane aku ra kuat. Tak tahan. Ayo, Gong. Layah-layah wae dhisik. Aku tak kuat, tak kuasa. Aduh. Lho. Iki kepiye iki? Tak golek tekan tindi jebul-jebule padha turu kene iki. Ya resma sama itu. Pancen iki ya wis tak rasa-rasake. Bagong iki ya mau sregep. Bareng tak sawang saka kaduan ketak ya kuat. Jebule barang tak arep iki saiki malah padha keturu ana ing kene iki kepiye iki? Weh. Padahal iki tugase padha durung rampung arek. Wis tak gawe dhisik. Mbok menawa ku nek kepiye-kepiye ben dirampung ning dhisik tugase. Dul, Pak Gundul. Bagong. Aduh. Weh. Elek. Ana ki gareng teko kene iki. Sepurane ya ki gareng. Aku lemah tak berdaya. Lemes banget. Bareng aku teko kono-kono aku iki lemah tak berdaya. Ya piye nalikane tak angen-angen, tak pikir-pikir. Iki kok urung-urung wayahe ngono ki gareng. Pak Gundul, lha kok Bagong kepiye kok isih turu? Iki ngono Bagong nek ora diokak-okak ora tenanan ya ora setangi. Mergo sangking angklere ngono ki gareng. Ya tulung gugana Pak Gundul. Siap. Gong tak jawel mari tangi Gong. Lho, Kang Gareng. Kang Gareng. Iki mau sing nggugah aku, Bang. Aku iki ngono tugas saka Kakang Gareng supayane aku nggugah kowe ngono, Bang. Ya wis pancen nalikane turu angklere ra karuan karo ndungokno burung brenggala sing negel kae. Iya, Pak Gundul. Ya kepiye ki Gareng? Ya pancen kaya direk-irekno ndungu manuk padha negel ngene iki Pak Gundul. Bener banget brenggolane Bagong negel. Kang Gareng, kepiye Gong? Aku lemes yo Kang Gareng. Pas iku aku tak pikir-pikir. Wen aku mlaku terus yo lemes. Padahal iki yo sik suwe lho Kang Gareng, ini Kang Gareng. Mulai saka iku aku karo Pak Gundul ya. Laren dhisik ngono Kang Gareng. Iki ngene lho Bagong. Kepiye Kang Gareng? Laren ya laren, tapi engko ya tugase dirampungno dhisik, Gong. Siap ke Gareng. Iki ngono aku mau ya wis tak prediksi. Kabeh sudah terprediksi ngono. Ra ngono, Gong. Bener Kang Gareng. Mau iku ya wis tak pikir. Iki engko aku mau laya-laya sedih lu kok Kang Gareng. Engko aku karo Pak Gundul iki menjalankan tugas meneh. Ngono Kang Gareng. Iya. Kepiye Pak Gundul lan Bagong? Piye wulan iki kita isih padha semangat. Ya tetep semangat. Wong ancen aku ya kulino tirakat ngono ya, Gong. Tirakat apa? Lho aja ngono lho, Gong. Aku iki tirakate suwe lho. Bagong lan Pak Gundul, kepiye Kang Gareng? Ya tetep padha sing akur, aja do sodok-sodokan, aja do sodok-sodokan. Maksudnya kepiye Kang Gareng? Maksudnya ngene, antarané kuran Pak Gundul iki kudune sing akur gak usah gesek-gesekan, bantah-bantahan. Ngono, Gong. Mergo iki wulane wulan poso. Engko nek salah sijine padha emosi ya nalak sing kurang prayoga ngono, Gong. Bener ki Gareng. Iki ngono aku wis menanti
menanti tapi lama sekali ngono ki gareng aku menanti waktu berbuka ngono ki gareng iya paling saya sabar Pak Gundul iki yo ketok cilik yo Kang Gareng tapi nek masalah mangan yo ora kalah karo aku Kang Gareng iku aja ngrangger mangap Gong iki ngono aku ki wis tirakat aja dilengno mangan wae iya Pak Gundul lan Bagong siap ke Gareng siap Kang Gareng iki ngono aku yo netepi dawuhipun Kanjeng Rama Semar supayane niliki Bagong Bagong niku ora dipilih ra ndreya lemper gawe ngono Kang Gareng aku senajan ngene Kang Gareng tetep tanggung jawab kok aku tetep berusaha Kang Gareng supayane pekerjaanku tidak kudur ngono ya Pak Gundul siap pancen ngono tapi nang ngene lho Ki Gareng aku iki ya tidak bisa maksudnya ngene nek dijak ongkok-ongkokan terus terang aku ora kuat ngono mergo iki aku wis rada apa Gong ya rada apa aku gak ngerti kok maksudnya ngene aku rada berumur ngono Ki Gareng iya Pak Gundul aku ya maklum bab iku Pak Gundul berumur lah nek nggodhok limpuk wae iso semangat lho iku dhewe lho Gong iku dhewe aja diwar-war aja ngono Gong kok malah tekak-tekanan dinti iki ngono aku dadi isin karo Ki Gareng yes ora apa-apa Pak Gundul lan Bagong siap Kang Gareng siap Ki Gareng kepiye ya wis aku tak nutur mlakuku sing padha rukun ya sing padha nindakno apa sing diperintahno Kanjeng Rama Bagong lan iki Pak Gundul kepiye Ki Gareng iki Bagong dibaturi mundak dhewean rada kurang kepenak siap ayo Gong turut apa Ki Gareng lho kok turut ya iki ngono penggaweane ditata sik siap tapi lan-lan gak apa-apa ya gak apa-apa ngancen kowe poso siap ayo Bang